guys, hari ini kita habis membuat scan Brajang mermet di sawah. Maksud saya di sungai. Nah, hari ini kita akan membuat video tentang parodi mermet in love. Saksikan tunggu di YouTube. Bye. Apa itu? Kamu siapa? Aku mermet. Hah? Alhamdulillah dapat mermet. Wah, sudah dimasak ini. Kowe ben sing jikok aku teko kali, tolong bae nemen aku nang kali. Engko sik kowe wis tak anggap dulurku dhewe. Hah? Ya nang wong sing ame ketemu karo kowe. Sino nang rene? Ada Pak. Di kene. Nah, guys. Iki ana wong sing gak kenal aku kowe dek iki. Eh, wis sak gejak omong, tak lunga. Ha nggih. Nggih. Pripun? Jenengmu sapa? Aries. Aries. Asalmu sapa, Di? Kayangan. Oh, Kayangan. Wis mangan apa belum? Sampun. Lawahe apa? Lawahe ayam. Kita video sik yo. Ya. Nang video sik. Oh iya, hai ribon itu. Hei kilo nam. Hei Jason pak. Jerman lagi. Action. Mermet, mermet. Apa itu? Mermet. Mermet. Ajo kesuwen yo. Itu tadi video tentang tema Brajang Mermet. Kalau kamu suka bisa like, atau kalau mau ngasih saran bisa komen link di bawah ya nanti. Dan jangan lupa di share ya. Bye.